Maka saya cerita begini, maaf, memang namanya ustaz, namanya kiai tetap manusia, berpotensi melakukan hal baik, juga bisa berpotensi melakukan hal yang salah. Dengan adanya kejadian, maaf punten, kemarin di kota Bandung, ada Ustadz Abal-Abal bin Kiai palsu, saya Ustadz Abal-Abal, saya nyebutnya Kiai palsu, karena namanya seorang kiai nggak mungkin punya sifat seperti itu. Maka yang di Bandung itu telah mencoreng nama kiai, mencoreng nama madrasah, mencoreng nama pesantren. Dengan adanya Ustadz Abal-Abal, dengan adanya Kiai palsu ini teng Jawa Barat, jujur, itu juga Jawa Barat ya, lain wonten ing kota Bandung, akhirnya terkuak malih kejadian teng juga wingi. Gak lama dari kejadian teng kota Bandung, teng desa Rawa Abu, kecamatan Patimuan, Kabupaten Cilacap, tangga kecamatan karo gini pula, seorang guru ngaji melakukan tindak asusila pencabulan kepada 15 santri. Sing kota Bandung bocah 12 meteng kabeh. 8 wis babaran, sing papat sing meteng. Ana ibu-ibu jawab, "Iya Allah, angger sampai meteng nanti babaran. Berarti kan orang sepisan bola bali ya." Bola bali ku bocah gelem. Oh maaf, kita nggak bisa menyalahkan korban seperti itu. Kita sambut Ustazah Buntuni. Tepuk tangan saudara-saudara. Mohon yang tertib. Gue main suara. Gue kok gini guna, guna terus. Langsung munggah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal Islam. Wassalatu wassalamu ala asrafil sayyidina Muhammad syafi'il anam wa ala alihi wa sahbihi ala bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid asatidah ingkang tansah kawula hormati menunjukkan tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos kepada akhi al-kiram panjenenganipun Romo Kyai Haji Tahir ingkang tansah kawula hormati menunjuk ingkang tansah kawula cadheng barokah ilmu ugi barokah doa. Wabil akhos kepada akhi al-kiram panjenenganipun Bapak Kyai Sabori ingkang tansah kawula hormati menunjuk ingkang tansah kawula taati. Kepada panjenenganipun Al-Ustaz Daud saking Trisi ingkang tansah kawula hormati menunjuk ingkang tansah kawula taati patwa saha dawuh-dawuhipun. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustaz ingkang boten wakit kawula sebat asma karimipun saestu boten ngirangi rasa takdim kawula ingkang tansah kula pundi-pundi ingkang tansah kula taati menunjuk ingkang tansah kula takdimi. Kepada Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Bongas, wabil akhos kepada Bapak Camat Bongas, Bapak Rohaidi ingkang tansah kawula hormati menunjuk ingkang tansah kawula muliakan. Mudah-mudahan Bapak Camat diberikan menjadi pemimpin yang adil, pemimpin yang amanah, pemimpin yang ahli ibadah. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Bongas, tangan sekuteng dicampur arem-arem, tak polisine ganteng, masyarakat tentrem. Bapak Kapolsek beserta jajaran yang kami hormati dan yang kami muliakan, wabil akhos kepada panjenenganipun Bapak Guru Desa Bongas, Bapak Kadir, Bapak Dodok, Bapak-bapak, ibu-ibu, Laras, betul. Kepada Bapak Guru Desa Bongas, Bapak Kadir beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedis, Bapak Kadis, Bapak Kepel Minggu, Bapak KBPBD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT di Desa Bongas yang kami hormati dan yang kami muliakan. Tuku bedil, wong bedil jamur, lurai adil, insyaallah masyarakatnya makmur. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Bongas yang kami hormati dan yang kami muliakan, kepada Ibu dari Bapak Camat Kecamatan Kroya yang kami hormati dan yang kami muliakan, wabil akhos kepada keluarga besar Jamaah Masjid Jami Baitus Salam Desa Bongas yang mudah-mudahan keluarga besar Jamaah Masjid Jami Baitus Salam dijadikan keluarga besar yang ditetapkan imannya, ditetapkan Islamnya, ditambahkan ihsannya. Amin Allahumma. Tak lupa kepada rekan Ibnu IPPN Petayat Muslimin Muslimat GG Ansor, wabil akhos kepada rencang Banser yang selalu ikhlas derek menemani, nanti kelalen bojone ora dikeloni. Mudah-mudahan rencang Banser pun diberkahi murid-murid Nahdlatul Ulama. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada seluruh rekan panitia Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaja Masjid Musala di Blok Tengkil Desa Bongas yang kami hormati dan yang kami muliakan, Bapak Ibu para tamu undangan, para Bapak Haji Ibu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah beserta inayah Allah Subhanahu wa ta'ala, ganti kabarnya nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, panjang yusra, sehingga kita bisa berkumpul bersama, bermuajahah bil wujuh dalam rangka peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. bersama keluarga besar Jamaah Masjid Jami Baitus Salam di Blok Pentil, Desa Bongas, Kecamatan Bongas. Ya, mudah-mudahan ini majelis yang penuh dengan ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin Allahumma. Salawat saha salam katur kanjeng dumateng junjungan kita Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya Nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bu, ibu yang pojok belakang sana, halo. Yang pojok sebelah kanan, assalamualaikum. Yang sebelah kanan masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Ora keduman senek? Mulane mangkate pada sing gasik. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Bu, panas. Alhamdulillah. Panas srengenge ditanggung bareng-bareng. Panase ati salahe dewek-dewek. Ada tiga waktu kata Nabi. Yang pertama hailullah. Hailullah adalah waktu selepas sholat subuh kita dilarang tidur. Boten pareng sare, wayah isuk wayah nyambut gawe. Karena Kanjeng Nabi pun ora seneng karo wong sing males-malesan, ora seneng karo wong sing beler, ora seneng karo wong sing kebluk. What is a kebluk? Kebluk is a ora gelem nyambut gawe. Apa maneh wong lanang? Wong lanang kon semangat ibadah, kon semangat golek ma'isyah. Mulane wong lanang dadi kepala rumah tangga aja mung ngarep-arep BLT karo PKH. Semangat nyambut gawe, semangat ibadah, semangat golek ma'isyah. Mulane setelah sholat subuh kita dilarang untuk sare, tapi semangat golek ilmu, semangat golek pengalaman. Tapi selepas sholat zuhur ini diwastani qailullah. Apaan Bu? Qailullah. Qailullah niku waktu boleh istirahat ngaso. Pas sholat zuhur kula panjenengan sedaya ulih leyeh-leyeh, geleleng, turonan, istirahat. Turonan kan ora artine turu. Turonan berarti awake mapan turon, tapi matane melek. Ku arane turonan. Mulane kenang apa? Ngaji habis luhur niku rasane ngantuk, mripate sepet, bokonge rasane gel-gel bae. Soale memang iki wayah-wayahe ngaso istirahat. Dadi jenengan bukan gone ngaji karo sarean mangga apa? Iya. Imam Al-Ghazali ngendikaaken an-naumu syubuhul maut, arane wong ngantuk kanggo kaya wong mati. Wong ngantuk kaya wong mati. Diarani urip kok ora obah. Diarani obah tapi tangane geragapan mangane lemper. Bu, panas. Alhamdulillah. Panas srengenge ditanggung bareng-bareng. Panas ati salahe dewek-dewek. Moga-moga hari ini kula panjenengan sedaya sing sami kepanasan metu keringet pinten menika insyaallah sedaya penyakit diangkat karo Gusti Allah. Sing keringet yang hari ini muka-muka kangge ngilang dosa-dosanipun kita sedaya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bu, ibu, anak cerita ibu. Karena kejadian maaf punten kemarin di kota Bandung, ada Ustadz Abal-Abal bin Kiai palsu. Saya punya Ustadz Abal-Abal, saya nyebutnya Kiai palsu. Karena namanya seorang kiai nggak mungkin punya sifat seperti itu. Maka yang di Bandung itu telah mencoreng nama kiai, mencoreng nama madrasah, mencoreng nama pesantren. Maaf nih, saya mau cerita sama jenengan. Assalamualaikum. Kita ini yang blok pentil. Ada pentilnya bang. Aku ngerti pentil. Bongas. Ada pikirannya mana-mana. Tetap terang masalah pentil. Jadi nanti disit. Assalamualaikum. Kanggone kitab Ta'limul Muta'allim dijelasakan kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisan. Patahnya kun dadi sira aliman, orang yang alim. Tulis gawa buku napa mboten? Kebiasaan wong kali nang Cipetang wis diomongi nek ngaji kok pada gawa buku. Ini sebelah kanan orang gawa buku ora apa-apa, saniki ngajine ngaji kuping. Tapi walaupun ngaji kuping mengko bali ngaji aja dadi wong tulen, metu terus kelalen. Ana mburi. Assalamualaikum. Halo. Mas buku napa mboten? Boten. Kenapa apa? Bapaknya pulang aja. Pulang bapak. Pak Banser. Pak Banser, assalamualaikum. Pak Banser gawa buku napa mboten? Boten. Betar pulpen napa mboten? Betar. Salah takon apa salah krungu? Ulangi-ulangi. Pak Banser gawa buku napa mboten? Mboten. Betar pulpen napa mboten? Betar. Pundi pulpene? Hah? Kejagongan. Pulpene kejagongan. Atu-atune kang iki aku seram ikut campur. Orang gawa buku pulpen mboten napa-napa niki ngajine eling ginelingan. Niki kitab Ta'limul Muta'alim jenengan insyaallah pun sami paham wis pada nglothok kabeh, mung hanya sekedar mengingatkan. Kun aliman, kun dadi sira aliman, orang yang alim. Siapa orang yang alim? Wong sing alim adalah orang berilmu, taat ibadah, lan al khauf minallah. Khaufun niku artine wedi, bahasa aluse ajri, bahasa Indonesiane takut. Cara wong pentil apa? Wedi. Wong sing alim niku orang-orang yang al khauf minallah, wong-wong sing wedi karo Gusti Allah. Maka orang yang alim, Pak Kiai, Pak Ustadz, setiap langkahnya tansah wedi adrih karo Gusti Allah. Mulane seorang kiai, seorang yang alim tidak mungkin berani berbuat jelek, bukan berani berbuat buruk, karena setiap langkahnya wedi karo Gusti Allah. Maka anak-anak kita dikon ngaji nanggone pesantren, karena nanggone Tanbihul Ghafilin dijelasaken man arada ayyakuna ibnuhu aliman falyukrim al-ghuraba'a. Barang siapa sapa wonge kepingin duweni anak sing alim, maka hendaklah seneng mulyakna karo kiai. Sing dimaksud mulyakna kiai alim, menitipkan anak kita teng pesantren. Dan saya bu mriki tenggene Desa Bongas wonten madrasah napa mboten? Wonten. Apa? Sing paling perak sebelah pundi mriki? Oh, mriku. Anjir, oh mriku nggih wonten. Anjir, kuburannya sebelah pundi? Apa takon deh. Maksudnya kula takon madrasah terus takon kuburan. Ayo anaknya kon pada ngaji dhisik sadurunge kebakaran mati. Itu maksudnya aku. Wonten sebelah mriku kuburane. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Anak kita dititipkan tenggene madrasah, dititipkan tenggene piantun alim. Karena apa? Nek cerita masalah alim, sing kudune alim nemen kan putrane Nabi Nuh alaihi salam. Wong bapakne seorang nabi. Tapi ternyata Kanaan putra kandungnya Nabi Nuh alaihi salam malah sengaja kembali karo wong kafir. Ora gelem ibadah karo Gusti Allah, diajak kon salat malah nolak. Sing kudune sholihah nemen kan garwane Nabi Nuh alaihi salam. Wong bojone iku seorang nabi. Tapi ternyata Allah ngersakaken ada salah satu wanita Islam yang begitu kuat, namanya Sayyidah Asiyah. Siapa Bu? Asiyah. Asiyah. Asiyah ku bojone Fir'aun. Fir'aun itu adalah wong kafir sekafir-kafire wong. Diparingi sugih ngakune Tuhan. Jadi sedikit pun akeh yang diparingi sugih sombonge ngungkuli Fir'aun. Nyatane anak kejadian ini nembe dadi anake jenderal sampe wani gentak-gentak karo wong itu lah. Nembe dadi anake jenderal, dulu dadi anake Fir'aun. Berarti kan logikanya begitu. Betul Pak Kapolda. Pak Kapolda sama sekali nggak sombong, tapi cuma nggak ada yang beda di tatanan Forkompimcam Kecamatan Bongas. Kemarin saya masih apa nih sama Pak Kapolsek, ternyata polisi-polisi di Indramayu juga aparat yang ahli ibadah. Tepuk tangan dulu deh buat Kapolseknya, luar biasa. Sampai apal nemu pula kali Pak Suryane wajah Pak Kapolsek, tapi Pak Camatnya kayaknya udah mutasi. Betul Pak Camat? Allah Karim, ini berarti Pak Camat dipindah di Bongas baru berapa hari nih? Sudah pindah ke Bongas tanggal baru 1 bulan. Berarti pas kemarin saya ngaji di Cibedang, Cibedang kan ikut Kecamatan Bongas. Kayaknya Pak Camatnya gede dungur, kulitnya putih, wetenge lagi meteng 3 bulan setengah. Iya, betul Pak Kapolsek. Dan ternyata hari ini alhamdulillah Pak Camat sudah bertugas di Kecamatan Bongas. Selamat datang, walaupun beliau masih baru tapi tetap derek hadir. Mudah-mudahan Pak Camat bisa amanat, jadi camat ada camat comot. Sing dadi kuwu, sing dadi lurah pada ahli ibadah. Pak Kadir mana Pak Kadir? Oh, Pak Kadir di kantor kepala desa. Soalnya memang banyak tugas, memang dadi kuwu tanggung jawab gede Bu. Ana dalan bosok sing disalahna kuwune. Ana omah reot sing disalahna kuwune. Ana bansos kurang tepat sasaran sing disalahna kuwune. Sampai-sampai ana randa anyar salahna kuwune. Karena Pak Kumat yang iki sudah rawuh di pengajian tapi kondur malih nang kantor. Ya mudah-mudahan kuwune desa Bongas dadi kuwu sing ahli ibadah, dijauhkan dari sifat zalim, makmuraken Bongas dunya akhirat Allahumma. Amin Allahumma. Iki rencana ngajine badhe ngantos jam pira nggih Bu? Jam 5. Jam 5 sore. Oh. Ibunya kuat? Masih sampai jam 5 sore ibunya kuat? Bapak Bapaknya sanggup? Bapaknya sanggup, ibune kuat, aku ora melu-melu. Moga-moga sampai pun acara sampai bermanfaat barokah ugi bawa maslahah. Allahumma amin, Allahumma. Kembali malih karena pamit lah. Alhamdulillah keringetan nganti mlebu mripat kabeh. Apa maning panjenengan sing pada nang mburi, alhamdulillah moga-moga berkah sehat walafiat, dijauhkan dari segala wabah musibah. Kul aliman, kun sira aliman, orang yang alim. Maka orang yang alim persis kayak buah nangka. Nangka cara kene apa? Pada baik. Sebentar. Sing esi cilik, sing esi pentil, ini pentil. Ketemu geblok pentil karo pentil. Nek nanggone kula pentil karo esi cilik. Nembe ngucuk setitik. Sami kaya kene. Kulane wong ngomong pentil aja salah paham. Sing tasih pentil buah nangka nanggonku arane babal. Ini sakakane babal arane gori. Padahal sakakane gori esi remaja arane ketewel. Pada maning. Sakakane ketewel wis mateng arane nangka. Angkat. Jadi terus-terusan angkat. Ternyata arane nangka ketewel ijine akeh ora pernah pamer. Apa panjenengan pernah weruh anak ketewel wijine nang jaba? Arane ketewel dipangan codot. Ketewel ora waras. Ketewel wijine akeh gak pernah pamer. Mbah Kiai kita, Pak Camat, Pak Kapolsek, para ustadz kita hari ini nggak pernah yang namanya menyombongkan derajat pangkatnya, bukan menyombongkan jabatannya. Makanya Mbah Kiai ilmunya lebih kathah ketimbang kula, pengalamannya lebih luas ketimbang saya. Tetap abur wonten mriki, padahal mau sekedar ngrungokna bocah cilik lagi belajar ngomong. Ketewel. Iya. Mbah Kiai pun angkat kula si pentil. Karena apa lah bahasanya begitu. Nangka wijine akeh ora pernah pamer. Mulane nangka wijine akeh ora pamer, rasane legi, rasane mambune wangi. Nggak bisa sabar. Ora sampe ikut campur. Lalu bayar ora. Nangka wijine akeh ora pamer, mulane daginge rasane manis. Yang alim ditingali wajah mawon gawe ati-ati. Sebab napa piyantun alim senyumnya manis, ibadahnya manis, akhlaknya manis, mulane nangka nek mateng mambune wangi. Piyantun alim sampai kapanpun akan dikenang apike. Oh iya kae ana Kang Kadir. Wong alim ibadah, wong ibadah ora pernah gawe elek, sampai kapanpun dikenang apike. Tapi anggere wong kok kelakuane elek, wis pelit betipi, kucing jelantir bakhil, ayo pil kudani, persis kaya jambu monyet. Jambu apa? Jambu monyet. Jambu monyet cara kene apa? Jambu mebe. Jambu mebe-mebe. Jambu mebe wis rasane sep duwe wiji siji pan. Ngene jambu mebe maaf ndase diwalik nang Gusti Allah. Gara-gara duwe wiji siji bae dina-dina pamer. Nangka ki wijine aku ora pernah pamer. Ketewel wijine aku ora pernah pamer. Lho jambu mebe wis rasane sep duwe wiji siji pan. Mulane dicipan nang Gusti Allah maaf ndase diwalik dadi nangis. Mulane dadi menungsa kon aja dadi jambu medhek, tapi dadi wong sing alim kaya dene buah nang ijine aku ora pamer, mambune wangi, rasane legi, mulane plepae, plutuhe, rasane pliket alias lengket. Yang alim seneng lengketaken seduluran, namanya kiai nggak pandang dulu, sing suki, sing ayu, sing gagah, sing pinter, maaf, sing ngaret, sing duwe, maaf, sing bajingan, tengik, kabeh dirangkul dadi alim bareng-bareng. Tugasnya Pak Kiai, tugasnya Ustadz niku luar biasa, tanggung jawab gede. Ini kata seorang kiai nggak mau dipanggil kiai karena terkadang beliau niku pirsa tugas kewajiban yang alim niku gede. Maka banyak yang alim ingkang akhlake justru andhap asor, tawadu, rendah hati, mboten nyombongaken ilmune. Persis kaliyan dene punika ijine akeh ora pernah pamer. Maka ternyata berat atas yang alim, maka monggo kula panjenengan sedaya al-muta'alliman utawi nek dadi manusa sing padha sregep ngaos karo kiai ora basa. Ulangi, kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niati siji badhe ngaji. Iki sing sepuh aja basa. Kan kudune sing menghormati sing tua. Ngarepan takon karo sebelah kanan sing paling kerep nang kene Bu. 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 Jenengan pernah tukaran karo putrane napa mboten? Tukaran niku apa ya enaknya? Bahasa Sundane pasea. Para Cilacap padu tukaran. Para kene? Jenengan pernah tukaran karo anake? Mboten. Wonten sing pernah? Apa sering? Nek wong tua tukaran karo anake, kuwi kira-kira sing salah anak apa sing ngeyel sing tua? Karena masih gelem ngaku. Maaf kiai ini kula cerita jarene mulang bocah karo mulang wong tua luwih berat mulang wong tua. Mulane entute bocah karo entute wong tua kuwi monine beda. Ini betul, entute bocah monine saru. Anak bocah ora sengaja kepentuk ngarepe mamane. Pit. Mamane ngomong, "Oh, sembarangan." Ora sopan ngentut ngarepe wong tua, saru. Monine saru. Tapi giliran mamane ngentut ngarepe bocah, brak-brok. Mamane ngomong ora apa-apa wis tua iki. Jajal. Kira-kira sing salah anak apa sing ngeyel sing tua? Ah, jenengan aku. Mulane kiai kula matur, kiai kula ngendika, nek ana wong tua sering tukaran karo anak, anak sering bantah karo wong tua, maka salah siji dipisah rada adoh. Anake kon mondok, anake kon ngaji, pada dititipna nanggone Pak Kiai. Bu, pas lagi nang pondok nih, betul-betul dadi sadar. Soale bocah nang pondok dadi mikir, wong tua nang omah juga sadar. Akhirnya anak mikir nang pesantren, iya ya. Lagi nemen rasanya dadi santri. Ngebulan bareng aku dadi santri nang pesantren, rasanya kaya ngiwak gurame. Dina-dina dipakani cacakan kangkung. Kula kemutan nemen Bu, hampir seminggu nang pesantren Pak Camat, ya Allah. Saya sama sekali nggak kerasan pulang nang pondok Bu. Yang balik kampung dicacak dilomboki karo dina itu. Dina-dina ruangan tempe sangit. Kayak ucap ya Allah kayak gimana ya rasanya jadi santri kayak ngiwak gurame. Dina-dina dipakani cacakan kangkung. Pancen bener, masakan paling enak sama yang dina di masakan mamane. Aku jaluk ngapura ya Allah. Ora sering bantah mamane. Muga-muga mamane bapakne nang diparingi sehat panjang umur. Pengen esok aku balikan pesantren bisa nyicipi masakane mamane. Anak nang pesantren mikir, wong tua nang omah sabar. Ya Allah, anaknya nang pondok bisa urip apa ora ya? Lagi nang omah mangkat sekolah cawet kowe disanding-sanding. Nang pondok nang omah cawet dhewe. Nang mangan kok dikulang kaki lemangan. Ya Allah, muga-muga anak nang pesantren pada kerasan golek ilmu. Ilmu sing manfaat sing barokah. Muga-muga bisa njunjung derajat wong tua. Barang anaknya bali sekang pesantren isine gudeg karo koreng. Kenapa? Cangkrang ki apa? Korengan, gudeg. Karena ini kalau gudeg jenenge cangkrang. Mulane akeh rata-rata santri ke awake bekas nur karo baut. Perkawingan kina santri sama santri cangkrangan. Tapi menawi santri wis ngerti kerasane arane gudeg cangkrangan, wis ngrasakna arane korengan nang pesantren. Mergo napa? Perkasane dadi santri arane adus ben mantri. Mangan wis sepiring nggo bareng kan lima. Mangan saanane itu bisa ngatur duit. Mulane santri ki mandiri, ngerti rekasane golek ilmu, maka ketika wis pek ilmune, wis penuh ilmune, ora mungkin dadi wong sombong. Soalnya apa? Ngerti pahite wong golek ilmu. Tapi jangan salah, walaupun santri lagi cilik nanti cangkrangan, arah wis prawan wis bujang, oh santri ke mulai bening-bening, langsing-langsing, glowing-glowing. Glowing rasa mang dadak skincare-an. Lalu wudhu binang-binang ngaji ilmu adab karo kiai niku semarak cantike gantenge para santri. Jangan salah, santri ora mung kedadar kedodok sarungan tok. Ana wong ngucap, "Lah, bocah kok mondok isuk dadi apa?" Masa kok kedadar kedodok sarungan tok. Uniknya santri ketika ngaji di pesantren, walaupun ngaji di kitab dina-dina, tapi uniknya santri keluar dari pesantren terjun ke masyarakat, pemacul ya bisa, pematul ngoyos ya pinter, mengetuk kelapa ya bisa, bahkan pejabat politisi negarawan banyak yang dari kalangan santri. Pak Kapolsek mantan ing Tuban ini adalah seorang santri, mulane dadi Kapolsek nang Bongas. Pak Camat bisa dadi camat sing amanat, mergo pun adalah santri para kiai. Tapi pengen dulu yang santri. Keprok utangi lunas kabeh. Keprok lunas utang. Apa terus itu ya Allah? Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Kurangnya kita wong tua mantuk nitipkan anak kita ke pesantren. Cuma dengan adanya Ustadz Abal-Abal, dengan adanya Kiai Tangsuk ini teng Jawa Barat, jujur itu juga Jawa Barat itu. Lalu wonten ing kota Bandung akhirnya terkuak milih kejadian teng juga wingi tidak lama dari kejadian teng kota Bandung, teng desa Rawa Abu, kecamatan Patimuan, Kabupaten Cilacap, tangga kecamatan Karangini Gula. Seorang guru ngaji melakukan tindak asusila pencabulan kepada 15 santri. Singan kota Bandung bocah ralas meteng kabeh. Wolu wis babaran sing papat sing meteng. Ana ibu-ibu jawab, iya Allah, angger sampe meteng nanti babaran. Berarti kan orang sepisan bola bali ya. Bola bali ku bocah gelem, oh maaf, kita nggak bisa menyalahkan korban seperti itu. Namanya bocah, tekanan mental, tekanan batin, kan mikirnya warna-warna memang. Ya Allah, wis kadang meteng, pamane lagi libak lawak dewek. Lapor kon lapor kepriye carane lapor? Mongko aku lapor ya aku isin ngegaki aibku dhewe. Apa meneh gawa nama pesantrene aku? Iku pikirannya warna-warna banget, malah bisa lebih ruwet ketimbang pikiran sesederhana kita. Maka yang namanya korban asusila, dia mau speak up, mau bicara, mau membela diri, itu susah. Maka kita sebagai orang tua kudu lebih hati-hati nitipaken anak kita ke pesantren, kan tujuannya ben anak pada pinter ngaji, betul, leres. Tapi wong tua kudu paham rukune wong ngaji anak telu, sepindah santri, yang kedua guru ngaji, yang ketiga wali santri. Wong tua kudu teliti. Pertama, ketika nitipaken anak kita ke pesantren, kita kudu ngerti disit pengasuhnya siapa, kiainya siapa, alumni pondok mana, sanad ilmunya jelas napa mboten. Kemudian dalam asatid asatidahnya pada ngaji lulusan kang ndi, pernah mondok teng pundi. Yang ketiga, kita kudu ngerti bagaimana aturannya pesantren. Milane wong tua ketika nitipaken anak kita pesantren, ya anak pasrah karo tiyang kiai, karo para dewan asatid, pasrah ngendika karo Pak Kiai. Kiai niki nuwun sewu ndoge kula. Arane endog berarti kan durung netes. Lah niki rencana niat kula, anake kula ndoge kula arep petes nang pesantren kene. Tapi nuwun sewu Kiai, umpamane anake kula nakal, kan diselentik kupinge ya ora apa-apa, tapi nggone nyelentik aja kebanteran. Wong aku nang omah ora pernah ngamplengi anak. Umpamane anake kula nakal ditegur silahkan, diselentik ya monggo, tapi aja kebanteran. Iki sekalian Kiai, anak berapa kita. Ketika wis pasrah begini, wong tua lebih mantap. Namanya kiai pasti tanggung jawab, berarti ke wong tua betul-betul serius nitipaken putrane nanggone pesantren. Maka anak itu ibarat telur, telur cara wong pentil apa Bu? Dong. Anak iku ibarat endog, endoge endog bebek. Endog bebek ditetesna nang entog. Endog cara kene apa? Cangi. Endog bebek ditetesna nang entog. Bareng netes kira-kira dadi bebek apa dadi entog? Dadi entog apa dadi bebek? Ya dadi meri. Putane Pak Polisi, putane Pak Camat, putane Pak Guru, putane Pak Basar, putane petani, putane tukang rongsok ibaratnya. Ketika anaknya dititipkan teng pesantren, dititipkan teng gone Pak Kiai, bareng netes dadi santri. Arane santri yang ngintili akhlake kiai ini, walaupun bokin bebek, itu maksudnya aku. Putra putri kon padanga, kurang kompak, si semangat. Sebelah mana cak ketinggalan, sebelah kiri cak kiri, ulangi. Putra putri kon padanga, titip nanggone Pak Kiai, kon padang ngaji nang tepe, ben besok gede dadi santri. Allahumma. Angger bocah ora maring wong tuwa dadi wan, padang bantah yen diomong, bolan isuk bali nembeng. Gara-garane motor lan hak, gampang janjine gampang luman, numpak motor ugal-ugal, pamit sekolah jebule do bicara ngaji, kon sekolah malah baca, oni pacaran maring plesir, nang plesiran jaran-jaran, ketenge blending kaya tumbuh. Na'udzubillah ini. Saya ibu kemarin ada kejadian anak bayi dibuang tong sampah. pada tiba nang kali, akeh bayi pada tiba nang alas, akeh bayi pada tiba nang sampah tong, sampah tong, tong sampah. Jadi seharusnya nanti kebablasan sampah tong. Makanya ini kalau seorang anak masih umur 15 tahun bu, hamil di luar nikah, saking bingungnya baru bayi ini lahir, bayi ini tiba nang tong sampah. Aku melihat dengan mata kepalaku sendiri pas aku nonton TV berita patroli. Bukan aku mau cerita ngapusi, bukan ngapus yang temenan, aku melihat dengan mata kepalaku sendiri kan. Iki zaman globalisasi, akeh bocah ora gelem rina wangi nonton sing ditiru wong luar. Apa ya bu? Wong luar negeri ora nganggo aurate ora ditutup, pada ditiru bocah jaman pamer bokong kaya sapi. Bokong sapi. Pancen ora saiki bokong sapi berkeliaran di pinggir jalan. Bapak tak ngadem di situ ya. Alhamdulillah nikmatnya jadi mumpuni. Orang jaluk anaya langsung bisa berani kita sami. Orang ngademnya matur sebelah kene ya bu ya. Bu, pakai bokong sapi berkeliaran di pinggir jalan. Ya mau kan dijemput nang pantura nggon legok. Ya, apa? Legok, ujarku legok. Oh, bicara tuh legok. Enteni pas aku dijemput nang legok, kenapa ora panggelok iring itu? Pas aku menggok, aku ngeri dengan mata kepalaku sendiri. Anak wong wadon, yang istri nganggorok ngene cekake sangene numpak motor kok ketabrak. Ya SMS maaf, sini tanda teks sedikit. Mulane niki wong tua kudu hati-hati, Bu. Arane anak niku bakal tiru wong tuane. Nek jenenge pun memberikan akhlak ingkang sae, memberikan contoh. Ya ora mungkin ana kejadian anak-anak pada bab dibantah omongane pada ora bekti karo tiyang sepuh. Pramila jenengan sebagai tiyang sepuh memberikan contoh ingkang sae. Monggo anake kon padha nderek ngaos, padha nderek ngaji. Bu. Dados piyantun alim dereng mampu. Wong sregep ngaji dereng bisa. Monggo yang ketiga kata Nabi al mustami'an. Kula panjenengan dados mustami, pendengar yang baik, rawuh nang pengajian midhangetaken kiai, rawuh tanggene rutinan midhangetaken bunyai, midhangetaken nggone maca Quran, midhangetaken tilawah, dene kula panjenengan sedaya atine tenang. Soale napa? Gusti Allah negur karo kita. Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ternyata Gusti Allah ngendikaaken teng surat Al-A'raf menika bahwa Allah sampun menyiapkan calon-calon penduduk neraka jahanam. Siapa golongan calon penduduk neraka jahanam? Ternyata penduduk neraka jahanam akan diisi jin karo menungso ingkang lahum qulubun la yafqahuna biha, duwe ati tapi atine ora kersa menghayati ayat-ayatipun Gusti. Wong maca Quran ku arane ibadah, mukjizate Al-Quran satu huruf diwaca dapetna pahala. Luwih-luwih khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Saapik-apike manusa sing gelem maca Al-Quran belajar ngamalaken insya Allah. Al-Quran qadim wahyu minullah tanpa dinulis bisa diwaca iku wejangan guru pas kita tentang cepake jero dada tentang cepake jero dada ya Rasulullah. Ya Rafi Asyani wa Taraji Akka Tayajiratal Alamin Ya Uhailal Jud Karami Ya Uhailal Jud Karami kang aran soleh bagus atine karana mapan saringe lemune laku thariqah lan makrifate uga hakikat manjing rasane uga manjing rasane ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rafi Asyani wa Taraji Ya Uhailal Jud Karami Ya Uhailal Jud Karami. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki sing diarani cuacanane, suasanane niki adalah mendung tanpa hujan. Niki nggih. Nggih Pak nggih. Niki nek kados niki cuacanane tetep kula panjenengan sedaya ngajine sampai jam 5 sore. Tetep sampai jam 5 sore? Lah. Ngajine kula munggah jam 2 lebih seprapat. Mudune oh 2:30 ya. Munggah 2:30 mudune jam 5 sore. Tapi tidak bisa membayangkan amplopnya dawane kaya ngapa. Maksudnya sing bawa amal pahalane. Mendung tanpa ketemu lan kelangan iku kabeh sing diarani perjalanan. Awal dhewe tau duwe bayangan besok yang saya omah-omahan kowe maca Quran sarungan aku ngaji jilbaban. Syukur saiki wis kenyataan aku karo kowe wis nikahan kowe kiri aku kanan uripe braya. Enak jere sapa dadi mantune Pak Camat. Tangga Pak Camat Kang Sewu. Lah nganti sakjane durung bojo 26 tahun, sorry maaf bukannya ora payu ya hello. Kula nganti 26 tahun iki durung bojo karena kula sepindah si santri, si ngaji si tangan teng pesantren. Kula tua kaplek 26 tahun wis ngaji. Nek pancen goblok banget bojo, wis kawit SD lho nikah. Ini kula nembe dilamar karo pengusaha batu bara. Saking Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur. Alhamdulillah, iku wonge resi piyambakan serius kali kula ngene matur begini. Mumpuni aku ki dina-dina golek maisah, dina-dina kerja. Tapi aku ki kepingin duwe bojo sing ahli ibadah. Mulane aku kepingin bojo karo kowe, masalah ayu ya syukur ayu, pada rongos ya ora apa-apa. Tetep merongos tak terima. Aku ngebatin yang memang jujur adalah menyakitkan. Jenengan ireng ditang kutang mesti mangko. Jenengan lemu ditang kedua mesti berdebet. Lah merongos ditang ngos merongos enak wetengku. Jujur memang menyakitkan. Maka memang ngantos jogi sapriki bojo niku gampang, tapi ngrumate sing angel. Karena bojo kan orang mau setahun rong tahun, nggo selawase nganti tekan akhir hayat, nyenjang teng akhirat akan disuruh pertanggungjawaban. Buat anak kok coba-coba. Tuku kipas angin milih. Tuku kipas angin kan milih. Sing apik, sing awet, sing berkualitas, sing tahan lama. Tuku kipas angin milih, masa golek bojo ora milih. Ya, teman-teman, bujang, jomblo, ora takon. Justru sing esi pada jomblo utawi jenengan sing esi pada dhewekan esi legan. Ayo sing pada jombloan jomblowati golek ilmu sing saakeh-akeh, golek pengalaman sing selas-selase. Junjung besit namane wong tua, senengah awak dhewe, senengah tiyang sepuh, sekolahna adi-adine, sekolahna pada putra-putrine, dene saestu-estu walaupun putra-putri tanggane. Putra-putri tanggane, tapi ilmu manfaat, ilmu barokah, karena santri justru nek wis duwe ilmu, walaupun si jomblo, walaupun si dewekan, tapi santri duwe ilmu ora usah maning dadak golek, malah go goletan hidup jomblo. Kawan tua, kawan tua. Pengajian jamaah ngarani bunga ini perawan tua. Yakin yang penting kok perawan tua. Dulu ibu masih 12 tahun, 15 tahun nikah itu hal wajar. Ini 2021 guys. Sudah nggak ada bahasa perawan tua lagi. Hello. Bisa-bisanya dan blok penting ngarani mumpuni perawan tua. Alhamdulillah untung mang kuat ya Allah. Pengen sampai jam 5 sabar di situ ini. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Bu, maca Al-Quran kan ibadah. Laras bu. Tapi kita jadi menungsa, kalau bisa maca Al-Quran, kalau bisa menghayati karo Al-Quran. Jangan sampai kita niki sholat atine kotor. Jangan sampai maca Al-Quran tapi atine si iri dengki. Jadi wong sing nyalahi Al-Quran. Soalnya napa? Waqad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillah yukfaru biha wa yustaza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta ya'udu fi haditsin ghairihi innahum idzan mithluhum. Al-Quran itu kekuatan kangge menungso diparingaken Gusti Allah dumateng hambanya. Tapi ternyata nek jenengan banget krungu, nek sangi weruh ana wong kok ngelek-elek Al-Quran, ngece karo Al-Quran, jangan sampai kita duduk bersama mereka. Nek sampai kita lenggah bareng karo sing ngelek-elek Al-Quran, maka derajat kita pada karo golongan sing ngelek-elek Al-Quran. Na'udzubillahi min. Sapa wong sing ngelek-elek Al-Quran? Contoh, dheweke Islam, dheweke wis lunga kaji, salate ora tau ketinggalan. Dheweke maca Al-Quran wa ahalallahu al-bai'a wa harrama riba. Gusti Allah menghalalkan dagangan, tapi Allah mengharamkan riba. Wis lunga kaji kasih dadi rentenir, welas-welasna duit, manak-manakna duit, ngecek karo Al-Qur'an, ngenyek karo ayat Gusti Allah. Mungkin wong Islam tapi dadi rentenir. Iki. Oke. Betul-betul. Insyaallah bayi mriki rezeki sing halalan sing thayyiban, rezeki sing bersih, ini kita pada soleh-solehah kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ngerti Al-Qur'an, dheweke maca Al-Qur'an salat ora ketinggalan, dheweke maca wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, berpegang teguhlah kalian semua kepada tali agama Allah dan janganlah kalian bercerai-berai. Dheweke maca rukun gua adalah kewajiban. Ngerti yang maca Al-Quran bahwa rukun gua adalah suatu kewajiban bagi umat Islam, tapi dheweke wong Islam karo tanggane perek ora takon-takonan, karo tangga perek ketemu ora gelem takon, tangga perek malah ora saling sapa, ngece karo Al-Quran, ngenyek karo ayate Gusti. Kula wingi dikritik masih ngomong begini, jadi wong Islam kok malah nemen. Aku duwe prinsip ge mumpuni la jual gue beli. Gue takon aku jawab, tapi ora takon disit ngapain aku takon. Apa bener wong Islam kali gue? Gue takon lo jual gue beli, gue takon yang jawab, tapi ora takon yang ora gelem takon disit. Apa bener wong Islam kali gue? Bener, tapi bener mung gue dheweke. Lo jual gue beli, gue nein nyong nerima, tapi gue ora nein ngapain aku nein disit. Apa bener orang Islam model begitu? Bener, tapi bener prinsipnya dheweke. Ora kabeh wong Islam niku suatu ayat kudu pakai logika, tapi kudu nganggo ati nggo nerima. Memang ono pangandikan ad-dunya salah. Kalau mangkatilah. Ah, ad-dinu wal aqlu. La dina liman la aqlalah. Agama adalah akal, tapi tidak dianggap beragama orang-orang yang tidak menggunakan akalnya. Tapi sing jenenge kita menghayati Al-Quran, orang mau nganggo logika, tapi nganggo ati kudu jalan. Maka kula panjenengan sedaya dadi wong Islam kon dadi wong Islam sing temenan. Soale penduduk neraka jahanam wong duwe ati tapi atine ora ngrasa. Duwe ati tapi atine atos. Duwe ati tapi atine wangkot. Niku jenenge wong duwe akhlak ngeyel ya. Wong wis duwe akhlak ngeyel ya, maka susah dia mendapat hidayah. Soalnya apa? Orang gelem menerima kritik, saran, masukan dari orang lain. Na'udzubillah min. Kenapa ibu? Sedekah. Oh, jarian. Oh, niki kula bareng diparingi informasi ada penarikan infak sedekah. Kiai, Kiai, apakah kau bisa yang menerima informasi? Oh, belum. Belum itu karena memang belum direncanakan apa mau kelalen? Oh, kelalen dulu alias kelebihan. Oke, berarti ini infak sedekah jariahnya untuk pembangunan apa nggih? Nggih, dongane ora dhewe ngerti. Yes, monggo-monggo, tapi kula paringi pirsa jenengan gone maringi sedekah sing tertib, tetep sing jaga kondusif. Ngaten nggih, Bu? Langsung maringi sedekah jariah anjenengan dengan dhisik, ya Allah dina kiye aku maringi sedekahan. Pada ora setiraha, tapi muga-muga nggo malah bala narik rezeki. Rezeki sing manfaat sing barokah. Anak kita sing pada soleh solehah, anak kita kerasan nang pesantren. Segala hajat iku diijabah, diparingi keluarga sing mawaddah warahmah sakinah. Cemplung 20.000 kan mandan pantes. Wong dongane dawa. Dongane dawa nang klunting 2.000. Ora apa-apa. Arane ikhlas niku kan kuwate ati, nggih Bu nggih. Sing aweh akeh matur nuwun, muga-muga rezekine diganti sing luwih akeh. Tapi jenengan maringi akeh kok sebelahe ana sing mung aweh 2.000. Ya ora usah diejek, ora usah dirasani. Wong ikhlas niku kan kuwate ati, betul. Leres. Monggo niku kotak infaknya sorbannya tetap keliling. Kita ngaji ini dilanjut karo mau sholawat. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina, fahtafat minhul buduru mithla husnik ma. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, as-salawatullah alaika. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling. Bagi kangge mempersingkat waktu, saya mewakili segenap panitia mengucapkan sing maringi matur nuwun sangat, sing boten maringi kebangetan banget, sing abeng-abeng turu abeng lemu kaya sapi. Makasih sing sami memberikan sedekah panjenengan. Gusti Allah ngendikaaken masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Sapa wonge nandur sedekah siji ibarate nandur wiji siji tukule 7, bareng wis tukul 7 pangkaine cabangnya 100. Masya Allah, 100 ping 7 pinten Bu? 700. Esi ditambah wallahu yudha'ifu liman yasha. Gusti Allah bakal nambah jumlah pahala bagi wong sing padha seneng sedekah. Amin Allahumma, amin Allahumma. Lanjut malik terusaken malik sampai jam 5 sore. Masya Allah, wonten kiai ceramah nganti 3 jam. Anak siapa? Kula. Ya Allah, ketika niki sekalian tikus percobaan. Tapi wong kene anggere zuhur ke ngasar ke maghriben. Wis ana karepe sampean, muga-muga sampeyan pun acara ora ana alangan apa-apa. Allahumma amin Allahumma. Penduduk neraka jahanam wong duwe ati tapi orang rasa. Yang kedua, walahum a'yunul la yubsiruna biha. Duwe mripat iso weruh tapi ndak kersa mriksani ayat-ayate Gusti. Napa takut karo sinang tengah kono? Bu, Ibu, antara sing sae karo sing blesak. Omble. Legok salah, sing bener legok. Blesak salah, sing bener ya wis lah manut. Biasa. Bu, antara barang sae karo barang sing blesak, jenengan lebih seneng sing sae atau sing blesak? Sing blesak atau sing sae? Sing sae? Temenan? Saestu? Mari kita buktikan. Bu, tanggane jenengan bisa lunga haji, rezekine lancar, sae napa mboten? Jenengan seneng ora? Ah, seneng karo barang sae. Ketiri ketularan saene. Contoh malih tanggane jenengan omahe tingkat 3, pekerjaane lancar, anake pinter-pinter, sae napa mboten? Jenengan seneng apa ora? Ah, ki seneng barang sae. Nek seneng karo barang setan suwe-suwe ketularan apike. Amin Allahumma. Amin. Oh, tanggane jenengan motor enek anyar. Tuku maning PCX barengan. Sae napa mboten? Jenengan seneng apa ora? Ah, aku seneng karo barang sae. Putane Pak Lurah, putane Pak Kowo, putane Pak Polisi pinter-pinter nang pondok ranking 1, nang sekolah berprestasi. Sae napa mboten? Jenengan seneng apa ora? Ah, aku seneng karo barang sae. Ana maning tanggane ibune mangkat ngaji klambine anyar. Gelange pirang-pirang nganti selengen digelanggoni kabeh. Sae napa mboten? Jenengan seneng apa ora? Seneng menceritakan. Tapi ana wong kok duwe mripat iso weruh apen-apen ora weruh. Ki wong-wong sing mengkufuri nikmate Gusti. Tanggane tuku tanah dheweke atine owah. Tanggane bangun dheweke bingung kelabakan. Tanggane tuku motor dheweke lembene jontor. Tanggane tuku kulkas tuku mas dheweke atine apa nemen wong pribadi. Mangkat ngaji mutik-mutik sebelah. Yuk. Pulang sebelah yuk. Mangkat ngaji rempong nemen ya Bu ya. Ini nganggo bos metokor. Kang telak ini diputer maring buri. Puter ini gubut maring guduk. Nanti lengan diselengan digoni bilang kabu ya Bu ya. Coba aja ngomong nyambung. Rasa heran, kan jadi wongnya kayak gue ngomong ketemben. Biasa kok kabeh orang kaya baru. Siburi ngutik maning aja seru-seru. Isi buatangannya bakal gelangnya untuk mas asli. Tanggane seneng dheweke malah susah. Tanggane susah dheweke malah. Wong jaman semene iki kaya kuwe. Tanggane tuku tanah dekotan ibu dheke bingung, tanah tuku motor dheke ada contoh, tanah tuku kas tuku mas dheke panas, tanah tuku truk dheke setruk. Tanggane tuku parabola dheke tuku paramek. Tanggane mangkat haji akhirnya dheweke mah umat wati. Karena mau terujuk ke rumah sakit akhirnya mau mondok. Mau udah aku sih ngomong kayak gini gue. Iku arane ndek mripat kisah weruh, tapi nggak mau melihat tanda-tanda kekuasaannya pun Gusti. Penduduk neraka jahanam duwe ati tak kurang rasa, mripat kisah weruh apen-apen weruh, bahkan penduduk neraka jahanam walahum adzanun la yasma'una biha. Duwe kuping iso krungu tapi ra kersa midhangetaken ayat-ayat Gusti. Alias mbudeg. What is mbudeg? Caranya apa? Hah? Apa? Nanggung kula mbudeg banget. Budeg wis kasar kene kopoken. Sapa kuwi sing kopoken? Wong kopoken kuwi krungu pengajian ora gelem teka, kuwi jenenge kuping kopok. Panggene hajatan ora gelem kondangan, kuping kopok apa kopoken? Tanggane hajatan ora gelem pilih, tanggane sakit ora gelem pilih, itu jenenge kuping kopok. Anak kejabak ora gelem melu arane kuping kopok. Krungu adzan ora gelem sembayang kowe kuping kopok. Belum? Apa kene minum? Pakai ngendika, mumpuni minum disit, ya matur nuwun sanget pakane dhateng posan. Moga-moga panjenengan sedaya lagi pada puasa, puasa Senin Kemis ditampi karo Gusti Allah. Tambah berkah manfaat barokah. Ini wonten sing pada kandha karo mumpuni puasa Dawud atau puasa Senin Kemis. Lah matur kula niki alhamdulillah kawit cilik seneng puasa Senin Kemis. Oh, tapi kiai itu ngendika Senin Kemis itu puasane wong sugih. Ngendika begitu. Ya bisa mumpuni ngesuk puasa Dawud, kados niku sing siki puasa ngesuk ora, ngesuke maning puasa ngesuke maning ora. Tapi aku batin, kula kan wong wadon kiai. Kadang-kadang Senin Kemis sebulan ora nutup sebulan. Karena wong wadon, mbak niku dados umate Kanjeng Nabi mawon lah. Puasa Senin Kemis ora dadi umate Nabi Dawud. Kula melu mawon sing Senin Kemis, sing Senin Kemis niki muga-muga pada berkah kagem puasa. Sing lagi pada puasa hajat, muasani weton ora apa-apa puasa weton. Kenapa-napa? Wong Kanjeng Nabi mau nggih muasani dina kelahiranipun Kanjeng Nabi, jenengan muasani wetone jenengan silakan monggo. Wong kabeh mau puasa kan apik, leres. Betul? Sallu ala Nabi Muhammad. Rungatan lagi sembahyang ke arane kuping kopok. Tapi ngomongnya sepira. Kamu kan? Keloro. Keloro. Kalau terpilih aja. Jam 4 kurang seberapa? Jam 2. Ngerti-ngerti jam 4 kurang seberapa? Jam 2 di kuping kopok. Duwe ati tapi orang ngerasa, dan meripat iso weruh tapi nggak mau melihat tanda-tanda kekuasaan Gusti Allah. Bahkan duwe kuping krungu adzan ora gelem sembahyang, krungu maca Al-Qur'an ora gelem ngrungokna, bahkan estu krungu barang sae ora gelem nerima. Kuwi arane wong-wong sing derajate ulaika kal an'ami bal hum adall, niku wong-wong sing derajate lebih asor ketimbang hewan. Kurangnya kita niki kan dados mustami, pendengar yang baik. Dadi wong alim urung mampu, dadi seneng ngaji urung bisa, sampai-sampai dadi mustami urung mampu, paling mentok nomor sekawan al muhibban. Utawi niku panjenengan sedaya kon seneng karo sing alim, kon seneng karo santri, kon seneng karo sing apik ben ketularan apik. Amin Allahumma. Paling penting wala takun khamisan, aja nganti dadi golongan wong nomor 5. Sinten niku? Fatahlik, rusak, rusakne bodol, bodol kuwe bejat, bejat cara kene apa? Sami ambrol, bejat, wong bejat, wong rusak kuwe wis dadi wong alim ora, wong seneng ngaji ora, wong ngaten-ngaten ora gelem, ngomongnya Allah. Wong kene ana sing kaya kuwi. Boten alhamdulillah ya Allah. Dadi pancen dasare kiai mriki wong sing padha ahli ibadah kabeh amin Allahumma. Wong sing buyut rukun kabeh Allahumma. Nyatane pengajian hari ini estu dipun ciptakaken kalian panitia, dipun selenggarakan semua atas dasar keguyup rukunan warga masyarakat Blok Pentil. Berarti Mbah Kiai mampu merangkul warga masyarakat supados adem ayem tentrem, estu dados masyarakat ingkang tansah ahli ibadah. Amin Allahumma. Jadi ngajinya sampai jam 5 sore. Terus, ampun boten, tapi nyatane wingking kok nganti jam 5. Oh, sembayangnya jam 5:30. Nyatane nggur ngajine munggah jam 2:30, mudune jam 5. Ya, kula bingung. Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah yang memutih menjadi permadani seperti tinta yang kau ucap sampai jam 5. Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa semua itu. Sungguh aku tiada mampu. Yang ngajinya sampai jam 5 sore ngaji kok 3 jam nggih Bu nggih. Kene iki nggone salat nganti ketar-ketir, khawatir mau sampai ora keduman asar. Maka alhamdulillah panitianya semangat, aparatnya semangat, pejabatnya pada taat, romo derek rawuh wonten pengasan menika estu memberikan contoh teladan bagi masyarakat. Inilah blok penting. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitia yang luar biasa. Sing kebrok estu itu duit 27 juta. Mengangkat dari Mekah Madinah. Tapi bapak haji, ibu hajah, keluarganya pada ahli ibadah, ibadah ingkang istiqomah, untuk keluarga mawaddah warahmah wasakinah, atas masyarakat ingkang estu dijauhkan dari wabah musibah, dan masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan saged husnul khatimah. Amin Allahumma, amin Allahumma. Pengumuman dari akhirat. Sing sapa wonge mangkat ngaji turun ketutun doa kukusan tadi maka bapakne bojo maning. Rasul sangat menggunakan menit malih nggih Bu nggih. Nek kita sonten wekdal gangsal menit malih samangke kula suwun Romo Kyai ingkang derek memimpin doa. Karena memang kula dereng wonten mimpin doa setimbang santri yang kedatangan istri monggo dalam dereng wonten mimpin doa. Saestu kula suwun para masyayikh kita derek mengimani doa pengasan dinten menika kula nyuwun siadah barokah doa saking para sesepuh wonten ing tlatah Bongas menika semangat. Ingkang sepindah matur sembah sanget Bapak Kyai Mbah Kyai khususipun PKL Masjid Jami Baitus Salam matur sembah sanget para jamaah Pak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Bang ingkang hadir secara langsung, Bapakku ingkang derek memberikan memimpin dan memberikan izin pengasan dinten menika mudah-mudahan sasana doa jenengan kanggo ini cami kali saking sami kula menapa saged pinanggih manis-manis bakal. Saking kala sedaya kelepatan saking pamunten, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Romo Kyai. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.